Endi Bu saya? Lho. Lah mbok gawa ngono lho. Tapi tak dusi lah mah klambiku dicolong. Kowe iki sing ngawur. Kowe iki jane dagelan apa gento iki? Dagelan apa gento? Nyapa ndadake ngono barang. Tak dusi lho kok malah klambiku colong. Lho ngono kuwi didosi. Ditunggoni. Bar dicepati ditunggoni terus didelok. Syukur alhamdulillah wa syukurillah sugeng dalu majo klitik jog lutuk. Dawa sugeng dalu Mak Jange. Aduh, nggih kabaripun kok kirang sehat. Alhamdulillah niki wau pun bar suntik terus bablas mriki. Ngoten nggih. Janipun nggih pengin mboten dugi ning krana kula sampun Sago nyawiji nek sago mboten wong jenenge kadang niku tekaning lara, tekaning sehat mboten-mboten ingkang ngertos. Nggih, nggih. Mula sak gaduk-gadukipun kula tetep suwan ngriki ing Mangayu Bagya haulipun yang juga. Nggih, pangapunten Mas Sigit. Mboten napa-napa. Sing penting kula derek panjenengan. Nggih. Tur nggih tetep nuhoni Mas kula si Arif. Nggih, nyatanipun jenengan kados kirang istirahat. Kula kedah istirahat janipun. Nggih. Ning karena malam hari ini kula kangen kalih Pyayi samben, mula kula tetep bidal wonten ngriki insyaallah rawuhipun para Pyayi Agung, para tamu undangan dan masyarakat samben membawa berkah dan barokah ridho hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Amin. Mula manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang, dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Niki mula alhamdulillah semangat kula niku karena masyarakat dalu niki leh gumolong nyawiji guyub rukun Mas. Sing rawuh mboten ngomongake kesamben mboten ngomong Jawa Timur ning Jawa Tengah, Jakarta komplit. Alhamdulillah berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. Nggih. Pak Arif mau Mas Arif paring dawuh. Nggih. Iki aja klitik rada lara. Sing teko jog kluthuk tok aku mak teratak nek jog kluthuk tok apa iso omong cah kae. Tur melih ning kene mesti tolah, toleh. Tur melih ngeten Mas Sigit. Kula niki arep niki lho sing diarani sedumuk bathuk senyari bumi ngeten niki. Nggih. Arep niki congklang sisih. Sak loro-lorone sikil tengen. Ning sik kudu iso ngewangi piye supaya nguwati sikil kiwa. Nah, nggih. Rahayune jenengan mau tetep sakit, tetep rawuh, iso paring mangandika, iso ngomong. Lah nek mung kluthuk tok sing teko aku bayangi, waduh iki tolat. Lola, lolo. Mula niki kula dorong supaya lebih semangat napa. Wong kula mawon sing rada ora sehat bae, semangat kok. Kula saya dorong, Pak. Gerubak, kaya gerubak itu. Kula dorong, kula apike Mas kula kluthuk nggih tanpa kula nggih mboten mungkin. Apik kula dhewe yen tanpa Mas kula kluthuk nggih mboten mungkin. Apike Mas Jo Klitik yen tanpa eleke kluthuk ya ora mungkin. Mboten mungkin. Eleke kluthuk tanpa apike Jo Klitik ya ora mungkin. Satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Leres. Kuwi sing jenenge sedulur. Lah niki lho Mas. Nek kula ngeten niki resik wong wulane Syawal kok. Sarwa putih, betul. Kesucian, kefitrahan, tur ya wasis. Lah niki mbosok kula nggone putih malah kaya mayit iki. Ora apik blas. Lola. Masyaallah. Jarene lara omonge akeh ra. Justru saka mripate wis ketok nek justru wong lara ki aja dingge meneng. Wong lara kuwi dingge obah. Wong lara kok meneng berarti wong ora kepengin sehat. Betul. Ngono lho. Jare lara apa lho kuwi? Cangkemmu lho.
Wong genah wis tak telepon video call ngono masa. Video call kowe turu lho. Wis ngomong jajal. Aku lho 3 tahun iki pengen lara ora tau lara. Iki. Astagfirullahaladzim, Mas. Mas Luduk. Wong ki nek kepengin gedhe awitane saka cilik. Wong ki nek kepengin lemu awitane ya saka kuru. Wong kepengin dhuwur awitane saka ndek. Wong kepengin sehat kok sampean malah pengen lara lho. Lho. Kowe iki lho gumun kowe lho. Saulan kok lara ping 7 lho. Aku lho 3 tahun kurang lara blas. Jodoh rezeki pati derajat pangkat sumindhi kersanipun Gusti. Sing ngomong sapa? Lek ra menungso ning budidaya ora temu. Lho, piye maksudmu? Jodoh rezeki pati semene marang Gusti. apa kowe arep tuk-tuk ning omah terus bojo mara dhewe? Lek kowe ora nrutus golek pasangan. Kanggo rutus bareng. Lho nggih lho, Bos. Mbok ora usah tambahin rutus. Lho, Ora kowe golek pasangan ngono. Lek kowe golek pasangan dolan sapa ning ndi-ndi? Kowe tengok-tengok tok jagakne jodoh. Apa wae mara? Mas kula gelem rabi kalian jenengan. Apa enek ngono kuwi? Ya ora enek. Enek. Apa enek? Ora enek, Mas. Sing ngomong sapa? Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing. Kuwi sik jodoh. Gusti Allah ki ngijabahi ning apa jenenge menungso kudu budidaya. Kuwi sik jodoh. Rungono kuwi. Iya iya iya. Galake. Iya, Mas. Urung rezeki lho. Heeh. Rezeki Gusti Allah sing Nentok. lek ra menungso budidaya, kowe tengok-tengok enek beras teko dhewe. Lek ra ning sekolahan sing teko MBG. Kudu nyambut gawe. Aku iki karep Budidaya. Iya iya. Ya ora? Nggih nggih. Pati. Pati Kowe ora kudu budidaya. Jajal kowe tengok-tengok tengah ratan tabrak terbongko kowe. Aku mau jane nak turu ae kok, Mas. Tekan kene iki karepe ngewangi iki kok, Mas. Ngewangi yo ngewangi, tapi kata-katamu itu harus dibenarkan, Bos. Ngeten lho, Mas. Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing ngentokke. ning menungso wajib budidaya. Manusia punya masalah, Allah punya Solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. semua masyarakat atau hambane Allah wajibnya mengangkat tangan biar Allah yang turun tangan. Tembunge ana dalil fafiru Inallah. Rungokno kuwi. iso ya an. Ngawur kene wis ngaji yo. Pondok to. Lah kuwi mondok lho sakniki Pak Ning di Ning pondok Ramadan. eleh cantonge. Pondok ki ya tebu ireng ngono apa. Lah kuwi ning kono urung nutut dek iki saulan iki ning pondok Ramadan. Iso. Ngono lho. Iki Pak iki. ngalap berkah yang juga. Lah nggih lho lek iki Haul ke 156. 156. Siji 56. Siji 56. Nggih. Siji 56. Apa kuwi Pak iki? Lho. Siji 56 kuwi lak angka. Angka. Yen didelok saka sakjroning angka kuwi lak nggawa nasab dhewe-dhewe, Mas. Nggih. Nggawa kodam dhewe-dhewe. Angka siji iki kepiye? Siji iki ora ana liya panembane awake dhewe iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih mboten Pak? Nggih nggih. 5 ki acagahe ngagama nun sewu awake dhewe sebagai umat Islam ya kudu nindakake salat 5 waktu. Subuh, duhur, ngasar, maghrib lan isya. Nggih mboten? Betul. 6 menika rukun Islam. Rukun iman. Rukun iman. Rukun iman. Ngene mboten? ngene ora iso diarani. Kadang-kadang menungso ngene iki lho, lek mikir ki ngene iki. Ya ora? Ya pancen. Siji Gusti Allah, loro tatanan negara lan agama salat 5 waktu, ya Pancasila, sing ke-6 nika rukun iman. Lho niki pun temu Pak Ikit. Iya iya. Temune piye? Lho kuwi temu lho, jane wis budhek jane kupingmu jane. Lah iya siji. Siji iki mah ya Gusti Allah. Sing 5 kuwi ya Pancasila ana 5. Undang-undang dasar. Ana 5. Pancasila. 6 kuwi rukun iman. Ya berarti wis tanda. Lho iya no. Siji kuwi ana orientasi dua sukata si sama ji. Siki sikap menungso saiki kudu ngati-ngati. Mergo saiki dudu zamane apik karo elek, ning zamane seneng karo ora seneng. Apik kaya ngapa yen ora seneng diomongne elek, elek kaya ngapa yen seneng diomongne apik. Ini eranya netizen. Saiki dudu Lho iya. mulutmu harimaumu ning Tapi jarimu adalah harimaumu. niki lho Mas Sigit. Entu-entukane Mas niku ngeten niki. Lho, ngeten lho, Bos. Jiki jimat. Jimate menungso urip ning alam donya ya ora ana liya ya wong tuwa. Awake dhewe sebagai umat Islam, sebagai anak ya kudu nyenengne wong tuwa. Mergo enek pepatah utawa kata-kata wong tuwa iso nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa siji iso nyenengne anak 5, ning urung mesti anak 5 iso nyenengne wong tuwa siji. Apik lho, kata-katamu apik lho. Lho, iki ki ade iki ya pitutur lho, Bos. Ning lak wong tuwa ki nggawa lati, nggawa ati.
Mergo anane wong tuwa dina ki saka latine, saka pangucape. Maksudmu piye? Lho, mula wong ki nek kepengin jajani saka omongane. Lak tembunge pun wonten to Mas iki. Pripun tak jogeting? Ajining diri lak gumantung saking menapa menika? Lati. Ajining diri gumantung saking lati. kuwi mbiyen, saiki wis beda. Aku temokno sing di kata-kata kuwi tak tapokne lambene. Kok iso mesomok? Iki piyai cerdas daya lho. Lho oke, iki realita lho. Ajining diri saka Lati. berarti lek omongane apik, Ya dirinya juga sing baik. ngomong sapa? Jajal mbiyen zaman kampanye enek pejabat-pejabat kampanye omongane apik-apik begitu dadi lali karo masyarakate. Ya ora? Lah iya. Ya ora? Iya. Omongane apik-apik. Iki ngomong oknum lho. Latine apik lho. Iya, iya. Janji-janji lho. Tapi kan tidak terbukti. Iya. Ya ora? Iya, iya Mas, iya. Iya, iya wis. Ngawur aku saya pinter lho saiki mu. Bocah iki mbleleng Mas. Nggih. Ning nek Kowe- nggon piye kuwi? Urung mesti lek ajining diri saka ati urung mesti. Ning lak gumantung saka ragane. Apa kuwi? Lho, nggih to Mas. Ajining raga Saka busana. Ora luput saka lati ning nggon ragane iso Ajining sajiwa raga. sarasa. saka busana. Kula njan temokne sing nggih kata-kata niku. Lah, Tak ning apa? tak odot ilate. Lah kok iso? Ajining raga Saka busana. lek klambine apik berarti Pamtura kudu apik ning resik tumata empan papan mesti wong ki yo becik. Nandake ragane apik. sing ngomong sapa? Jenengan roh berita ndek iki Apa? Bupati Tulungagung. Klambine apik napa mboten? Apik. Nyatane yo korupsi gelem mangan duit rakyat. Ayo. Ya apa ora? Malah sing apik iki klambi sing ngene iki sing biasa-biasa sederhana ngene iki malah ora nyapo-nyapo tapi demi menunjukkan bahwasanya kecintaannya beliau terhadap warga Indonesia. Loh. Ya apa ora? Kayak iki acara opo? Aku sosok ketir-ketir. Entuk masak, klutuk entuk masak. Ngene lho, iki ngomong realita lho, Bos. Iya Mas, iya. Iki realita, Nggih. kenyataan. Nggih. Aja meneh kok Bupati Tulungagung. Bupati Ponorogo. Ya apa ora? Ya apa ora? Aku kok malah lain untuk ngurus KTP, kowe malah ngomong Aja meneh kok pejabat-pejabat sing ngerti, wong sing ngerti agama sik gelem mangan duit rakyat kok. Menteri agama kae delon. Ya ora? Kowe aja anggere dudang-duding Loh, lho. iki realita lho. Aku iso ngomongin iki mergo berita. Lek ra nek berita, aku ora wani ngomongin iki. Oh, berarti kowe sok delok apa ki medsos Lho iya lho, Bos. Ngawur iki. Aku iku kulino. kulino benisu. Benisu aku kulino delok koran maca TV iki. Lah iya. Kuwalik, kuwalik. Apa? Sing bener ki maca koran, nonton TV maca koran. Apa ketok? Maca koran delok TV apa ketok? Ki apik lho iki. Maca Quran Ki itu suwi TV. rambok gawe kok. Ayo. Apik iki ngawur rek. Ayo meh lali to sampean iki meh lali to. Iya apa ora? Lho, tembunge sing bener kuwi maca koran delok TV. Ora ketok. Gatuane iku lho. Domongi kowe nek TV ning ngarepmu terus kowe maca koran ning kene apa ketok? Ya TV-ne kali-kalian koran. Kuwi ben saya ora ketok tak culek matamu kuwi. Lara kok lesu. Wong kok omong-omongane. Lho, Bisa iya apa ora? kuwi paling Lho, ora yo. iki ngomong tenan lho Pak Igit. Iya. Ini berbicara birokrasi, berbicara demokrasi. Ngerti secara internal dan eksternalnya saya tahu. Apalagi realita dalam kehidupan rumah tangga, Pak. Ayo. Niki deloken. Lho, iki lek ngomong wong lho. Lek wong wedok-wedok deloken. Piye? Iki ngomong wong lanang-lanang, wong wedok-wedok itu ayu-ayu, resik-resik, Heeh. putih-putih. Tapi delok lek wong lanang-lanang ireng-ireng kaya ngono kuwi. Ini menunjukkan bahwasanya pengorbanan seorang lelaki itu demi kecantikan seorang istri. Lek ngono wong lanang berjuang Lu kanggo berjuang, istrine. nggih no Pak Igit. Ah, iya, betul. Jenengan tingali Pak Setuju, Igit. ya. Setuju napa mboten? Setuju. Wong wedok iki lek enek wayang delon jilbab api-api, sing lanang songkok buluk-buluk kaya ngene iki. Wong wedok jilbab rolas, wong lanang iki songkok mek sitok tok. Itu pengorbanan seorang suami demi kesejahteraan seorang istri. Aja sepihak. Ora sepihak. Rumangsamu wong wedok ora rekoso. Rekosane apa? Ngeteng Ngetengi sapa? Ngetengi sapa? Wong wedok kok ngetengi iki apa? nalika ngeteng lho, meteng-meteng. Metengi apa? Akeh lak nun pangapunten, Pak. Piye, Jo? Saiki wong wedok ki sok kala ndek anak siji arepe dicak loro wae kadang enek sing ora gelem. Sing ngomong sapa? Ngomong siji jaman ngedel. Wis Pak, tapi begitu anak gede neh, Pak. Oh iya ya.
Wong nyatane bojomu yo 5. Anakmu dolan rindil 5 kae. Arep bojo kuwi akeh, arep anak akeh. Anak dolan, wong wedok kaya ngono kuwi lho. Apa? Rekoso lho, Bos. Wong lanang iki mesakne lho. Ireng-ireng kaya ngono kuwi. Ora ngerti isuk, ora ngerti sore nyambut ning sawah, nyambut ning terminal, nyambut ning pasar demi kesejahteraan, demi kecantikan seorang istri. Delok, apa wong lanang kaya ngono kuwi. Delok ireng-ireng kaya ngene iki lho. Wong lanang wong wedok putih-putih kaya ngene iki. Ini ada kata-kata bahwasanya dolanan boling kena beling. Apa? Sing wedok glowing, sing lawang gulung-guluming. Gulung-guluming. Hidup lanang. Hidup. Hidup lanang. Hidup. Kayak iki acara opo? Kok gak hidup-hidup banget? Iya lho. Wong wedok ki ngene. Wong wedok apa? Ngetengi neh kowe. Budhe ki sepuh ki krana apa? Mikir perjuangane keluarga. Lho pancen yo umure tuwek kok mikir. Pancen yo wayahe tuwek, gendeng aja lho iki. Iya. Kok elek ora mikir terus manggah ngono masamu iki. Kowe penak ming krana wong lanang tok. Wong wedok ki yo mikir mumet nggon sirahe. Mumet apa? Kowe wong lanang karepmu digdaya menangan dhewe. Lho ki lho Pak Ikit. Betul. Ming butuhmu ngene dit. Iya lho. Apa wong wedok ki ra pinter-pintere ngatur dit ya mumet, Mas. Mumet nggo ndi? Ha saiki nek mbok blonjo 50.000 kon dadekke sesasi pon nutut. Ibu-ibu tekono kuwi blonjo 50.000 100.000 dadi seminggu cukup mboten? Cukup mboten? Krungu kupingmu wae. Glon nganti wajahe kaya mekar kabeh ngene iki. Ora ngerti kowe. Wong wedok ki rekoso, Mas. Ngetokke ndasmu mbiyen. Kowe metu kondi apa metu kok silit? Ya metune ya kok kene kok mangsamu. Tapi jangan meteng sing ketene preksa Pake. Sing bayari Pake. Kowe ra preksa nek gisi buruk setanting bosok kowe. Lah rumangsamu apa wedok ra rekoso kowe? Kowe mbiyen iso gedhi dadi ngene iki wujud irung-irung apik. Dadi mripat-mripat sing apik. Lambe sing apik. Kuping sing apik. Nek rambien mimik susune ibu sapa sing? Loh. Lah iya. Ayo, Aja nek ngetik ra entuk. Aja ngetik lho lah yo. Aku lho ngombe susu sapi. Kok malah lho lah. Iki Pak ya, ngene ya. Ngene Pak Ikit ya. Aku ngombe susu sapi, kadung tak sedot kok sapine lanang. Lah kok muni neh. Tegak sapine keri. Ngene iki lenggah ngeten iki tujuane napa? Yo nyinden lho. Mosok ngene tahlilan. Arep nyinden ki berjuang demi keluarga. Loh. Iki golek duit, nggih nutupi kekurangane keluarga, manajemen perekonomian keluarga. Loh, iki lho. Lho. Salah gelem. Wong lanang ki sebagai presiden rumah tangga, golek pangupaya jiwa dienggo nyukupi keluarga. Kok ngene kok gelem? Lah nyapa dilakoni? Lek ra ngene iki golek. Iki ngene iki abot-abote golek nun sewu. COD. Ya. Hidup lanang. Hidup. Lho, kayak kampanye lagi gini ya. Wong wedok-wedok aja kalah. Ayo. Wong lanang mek penak kongkan kongkon. Wong wedok ki sing lemah. Subuh sing dhisik tangi dhewe sapa jajal? Wong wedok. Wong wedok sing umbah-umbah sapa? Wong wedok. Sing olah-olah sapa? Wong wedok. Sing ngeterke anak sekolah sapa? Wong wedok arepe kerja kondur awake saya sing grayah-grayah sapa? Loh, wong wedok itu harus melayani jasmani maupun rohani Pak Ikit. Wajiban. Lek wong wedok ora gelem ngono ki, wong lanang tuku apa piye? Saiki mung 250 jos. Itu lah. Ayo dah sing dhuwur dah. Ani nanti to. Itu lah. Kalau kowe gemu tuku do to iki. Pangapunten Pak Sigit, pangapunten. Ayo le. Nek gen sepihak ngeten kula sing mboten trima. Kowe ngomong hidup wong lanang. Kowe kisinan. Lah nyapa? Kok hidup wong lanang? Kowe tanpa nek wong wedok sing menghidupkan wong lanang sapa? Jangan salah kamu ya. Jangan salah kamu. Titerono kok jam 5 isuk hidup dhewe, Mas. Tak jelas kowe. Ngene sampean hidup ya Kit ya? Hidup. Wong lanang kok hidup. Elek aku ra seneng nek jorok-jorok ra seneng. Loh, tegese hidup semangatnya tangi nyambut gawe kok nyapa iki? Lah
Kowe iki asumsimu kon didi kok. Kowe kuwi lho sing aku didi. Gendeng aja iki. Aku iki ngrasake keten Pak Sigit. Arep awake dhewe ngomongke lanang karo wedok sekarang itu emansipasi wanita, persamaan gender. Arep ngomong wong lanang arep ngomong wedok kedudukannya sama. Sing penting sing wedok ya menghormati sing kakung ya menghormati sing wedok. Di mana ada saling menghormati, di situ ada pasti ada keharmonisan dan kesejukan dalam rumah tangga. Lah ngene iku. Ngono lho. Iya ya. Kowe mare ra ngerti kok. Guyon Pak Ikit. Asine padha wong wedok ya padha Pak Ikit asine. Piye kok wis? Guyon. Hidup wong lanang. Wis Pak Ikit anu. Ayo wis Pak Ikit anu bojoku melu ngrungokne keng ngrungokne. Wong dhewe iki jarkoni ya, Mas. Lah pripun? Wong ngajari ning ra iso nglakoni kok. Anu mek guyon mau bojoku melu ngrungokne ning mobil. Lah mula kuwi Guyon. istri itu adalah sebuah mahkota. Iya. Wong lanang sebagai ndas, dadi mahkota ndas. Jadi Aduh. Bendang mari. Lambemu tak tapuk kok moncrot ngono. Kayak petis. Aku mau ditelepon. Weh, budal ra. Aku kamu kok wis ning kamar turu lho. Aku mesake yo budal masakku lho. ning nyatane bar ditapuki kluthuk terus sehat Mari lu ngaur. wajahnya wis bersih. Awake dhewe suwi lho ora ketemu karo Cakraningrat, suwi ra ketemu karo Pak Igit, suwi ra ketemu karo Mas Arif. Karepe ra budal ngising-ngisini. Bahasamu suwi iki bukan karena beliau-beliau ini yang salah untuk sampean tidak mendekat. Sampean wae sing ra gelem srawung. Wong iki nek gelem srawung arep ngomong suwi mesti iso cedhek. Raimu ya iyalah. Nek aku wong kowe iki sak grup lho karo aku. Kabeh kuwi duwe gawean dhewe-dhewe. Gaweanmu turu. Mas Sigit kagungan kegiatan piyambak, ngasta dalang. Iya. Yogane Wirapradonggane yo nderekke krana satu paket. Iya. Mulai ini ada sinergitas yang luar biasa. Iya, Pak. Kesuksesannya Pak Sigit gumantung saka kesuksesan para pengrawit. Kesuksesan pengrawit didukung juga kesuksesan Waranggono. Loh, karo sampean karo aku iki saling melengkapi dan menutupi. Ya. Kekuranganmu saya menutupi, kekuranganku sampean juga menutupi. Ya harus yang dulur kok ngaur. Nah, ngono lho. Biyen yo ngamen bareng. Nah, Roto ngamen bareng biyen. Bener. Saiki yo penak bareng. Klambimu karo aku ya ora beda kita. Ya padha. Blangkonmu karo aku ya ora beda, tetep padha. Jarikmu karo aku ya ora beda, tetep padha. Mula nek garis besare kabeh padha. Kabeh padha. Tapi nek sing beda. Napa, Mas? Iki lho kita kalau tuh gede deh. Salah lu jari giyeting Jari. Wah, begitu gue tak kenein lho kok Ibu. Oh. Lah kok kene baten asor. Omong ngono kuwi percontohan moci. Mangsamu. Matur nuwun dhumateng Pak Mas Igit, sedaya yang kuyung dalem menika wonten brasko. Brasko nggih Pak Igit niki. Rokok AS. Berasa kopinya. Kula dititip anu dititipi dulur lanang percil niki wau. Anu Patuk titip kopiku yo ya ngono. Dadi nun sewu dulur lanang percil saya mun niku wis produksi kopi Brasko. Iya. Muga-muga laris, muga-muga lancar dan alhamdulillah kula nggih pun usaha Pak Igit. Wah, kowe usaha apa, Jo? Kula menika sampun ternak, Pak. Alhamdulillah. Angkringan pun lancar. Wis kok tinggal mlaku dhewe. Saiki mlaku dhewe kula ternak, Pak. Ternak apa, Jo? Tikus. Nek iki ora ternak pancen omahmu kemproh reget akeh tikuse. Timbang sampean saya mau ternak jeremenje yo. Wong iki disawang. Kesuksesan dalam usaha itu dalam secara manajemen. Iya. Itu garis besarnya ketekunan. Betul, Mas. Nggih. Dodol apa wae yang didasari ati kuwi tekun tur kun fayakun yakin. Lah, salah kowe. Kowe rukun fayakun. Kun fayakun kun nek pira? Kok nyandak to? Nyandak. Iya. Kun ki ya kun fayakun ya niate iso. Kun ki nek telu kun fayakun. Lho apa kuwi? Kun sing madangi jagat, kun sing lalangi jagat karo kun sing nggawa rezeki. Sik. Oke. Kun ana telu. Siji, kun sing Madangi jagat. Nggih. Loro, kun sing ngangklang jagat. Telu kun sing nggawa rezeki. Siji jajal. jajal. Madangi jagat apa? Kun kunang-kunang. Kunang-kunang kok murup. Oh iya ning niku madangi iya jagat. bener. Kuwi nek nggon peteng ya dadi padang. Iya ta? Nomor Iya, loro. Kun sing ngangklang jagat. Kuntul. Mabur. Iper ning dhuwur ya ape. Ya.
Telu. Kun sing nggawa rezeki. Kundangan. Aku melih ya. Selamatan mulih mesti nggawa berkat. Nah, kun telu ta. Aku mulih sing kun papat aja mbok lakoni. Apa kuwi? Kowe engko nek bali tulah-tulih kiwa tengen ning prapatan sampean. Nek kowe ora tulih-tulih iso kunduran truk ndasmu. Apa nek kun payahku nek telu. Lah kowe lek langsung ngene kaya kun. Apa kuwi? Kuntilanak. Contohnya bleset. Izin Pak Ikit nggih. Ngene. Iki kula dum-dumne Pak Ikit nggih. Iya. Izin. Amit-amit kula niki mboten ateges mboten sopan tapi timbang kula dum-dumne kan mboten cukup to niki. Dadi ngoten. Iki ben sketsa ngoten Pak Ikit. Si oke. Ya. Ya, si oke. Bener. Si oke. Kabeh dados. Siswa budaya biyen. Mas. Iki muspro iki anekmu guwaki balik rene kok. Badul kok sik akeh men Pak iki. Ayo. Kene kowe iki mah greget-greget. Izin nggih Pak Ikit nggih. Izin nggih. Wis muga-muga usahane dulur lanang percil muga-muga laris lah niki kopi Brasko niki. Dum-dumne Brasko. Sapa iki bagian dumno lek tak dum suwen kok. Brasko iki berasa kopinya. Oh, kene. Amit. Amit. Non sewu. Dum-dumne. Wis juga sik put. Non sewu. Amit. Ngeten. Sekedap. Ampun royokan. Sing penting mengke iman awake, pokoke sak nyandake mawon. Nah. Niko, kene Pak. Iki ngriko, Pak. Ngono. Nah. Ngono Mas, den dirata kono Mas. Oh. Wis. Amit lho nggih nun sewu. Baru iki terus dodolan wedang panas. Nggih. On. Agit. Kopi Brasko menika. Berasa kopinya. Nah, on, muga-muga barokah. Muga-muga usahane dulur lanang percil muga-muga ngrembaka. Sip. Nah, mriko seneng lagi ngeten iki nggih. Kaya seneng aku. Ngono kuwi ndahne nek kaos ya. Meh kampanye Niki ngeten, penonton sedayanipun mboten usah khawatir. Sing dereng pikantuk menika wonten ngajeng ada lapak Brasko. Gratis ora? Berasa kopinya. Gratis apa tuku nggih? Nika teng ngajeng nika pun dicawne. Oh, sudah habis. Sudah habis. Oh, habis. Sudah habis berarti ngene iki nandake yen laris. Amin. Lah, sesuk-sesuk nes si lagi kita lara biayaan ya. Sesuk-sesuk neh Mas, awake dhewe nek ning ndi-ndi pokoke ning Jawa Timur aja lali. Minumnya tetap kopi Brasko berasa kopinya. Tur aja lali rokok HS. Harapan sejahtera. Harapan sejahtera. Kalau nek badhe mundhut rokoknya HS. Itu berbagai rasa. Ya. Dadi ana mentol, ana mint, ana filter, ana soto ayam, ana. Yo apa to koyo mie sedap iki lho guys yo. Mangsane. Sambil apa nggih? Pak Ikit. Nggih. Pak Ikit teh kula kuangan. Presindene tanjake ya. Kula termasuk jalan iku semangat ora kesel mabeng ning Jakarta terus saiki teko. Gur rekaman iki ora. Lah rekaman apa wong aku ndelok streaming wayang awitan. Ngono iki gak ngelingi Covid biyen yo. Awake dhewe dijak rekoso rono njur saiki wis karek penake tinggal. Ora, Pak Ikit dhewe ya nuruti dawuhe kono. Pun Pak Ikit derek jenengan. Iki presiden sing patok brakrong wiwit SMP nganti lu nganti saiki derek jenengan nyinden ning kene. Oh, Mbak Dian. tak kira jenengan. Wonten ta piyayine enten? Mbak Dian Yosi Pratiwi mriko. Nggih. Lendrus songo. Ya. Lho kayu melu nyebar ya ta. Kayak kopine isih ning wedange sing entek. Kedah. Yo, slidro yo. Sikat. Ya. Panas mlaku
Ora nggawa payung sadale diseret Lamaane mentung Surabaya kiki Musine Madiun Madiun Jakarta Janji hukum tetap merdeka Yosi Dian Pratiwi. Iya Sagolek karo sampean ki kaya-kaya dulur wedok. Domongi ya Weh jan awet nom. Iya iyalah Reso tuwek aku ya Weh, sam lek arepe tuwek neh golek sing nom neh. Iya Ngene. ati yo trayo kuwi kok ilmune ngono Aku ki lek karo awakmu jan kaya dulur wedok nang Pak Git. Iya bener. Kula niku sadurunge kenal karo zaman rame-rame niku tanggapan. Niku kula mbiyen wis kenal karo Yosi niki. Iya. Lho, zaman teng Kalimantan Timur niku kampanye Ora bayaran. ora bayaran niku. Wah, kali Yosi niku dikirimi ndok, kirimi mie. Wah, niku sing ngopeni Yosi. Lah kok ndek kenane ke njaluk totalan ndok kayak. Iya iya ta Namang sapu Iya. kowe tok penak jait total aku ndokku dijaluk neh Apa sih duwe ndok Se loro. Kabare ki. Utuh, sehat. Sehat ya, Yos ya. Sehat Iki koyo dulur kula dhewe Pak Igit. Nggih menika Nggih, nggih. hukume wajib Mbak Wah. Yosi dan Yosi. kene iki hukume wajib. Nggih, nggih. Nah. Wis, Yos. Wis, ayo kono, wis. Ayo nyandi Lho, arepe akrobat yo. sing kepenak-kepenak wae Apa itu ya wis manut sampean Bebas, Yos. ngono Kok Yosi ora ono ora sida wayangan kowe. Sido, sido Pak Kudu Igit. eneng. dan juga diumumkan besok tanggal piro Gus 2 Juli nanti spektakuler pagelaran wayang kulit teman-teman Riki Nggih, kanthi dalang Ki Gunarto Gunotali Jendro saking Wow. Jakarta. Oh. tetep enten kula kalian Mas Yo, tapi yo muga-muga sehat. wis sehat toh Ya mosok nganti sok Juli ora sehat. Lho niki lorone suwi kok, Pak. Ora apa to, Tuk? Lara pikir. Angger petuk loro Iki lho nek nganti lara. Kenapa lara telele? Mbok aja kakan pikiran, Mas Loh, Jo. niki pun Nganggo konsepnya wong edan. Wong Pripun? edan ki uripe penuh bahagia tanpa beban pikiran. Nadyan to mlaku-mlaku ning ndi ora klamben ora tau masuk angin. rungokno iki sing tau Wong- kaya awakmu mbiyen ngono kuwi. yo nek jenenge kaya wong edan ki yo Lara jopo. Lah kok irungmu sisi kaya iki lho. Iya, iya. Mal. Haule yang juga Mbak Iya. Esi. Karena ini haulnya yang 156. juga iki sampean nembang Pekarepane Pak Po, Pak Arif nopo Apa biasane? itu? Apa Apa? ini? Pak Po. napa? Apa? Eh? Udah hati-hati. Jeda baru. Dadi atik jaga baru jada kuping Kuping. bosak. asli sing lara iki lho sing ra sehat iki Lho aku ki sehat mek kopoken aku. Dekok iki selawase. kowe Mas Hati-hati Mbak Yesi. Oke. anu e bawa nduk Bawa. kekaraning ngono kae Aku ang salamu. Apa? aku dek iki pengajian iki kadung adan iki lho kok suaraku entek Hayalah sok. Iya. Bawa nih. Bawa Pak Igit nggih. Nggih no. Jan kowe kuangan kali jeneng Pak Igit nggih. Dewe kula niki. Sampeyan ning Rembang kali kula nggih. Ya. Sik suwi ya. Juni ya. Juni ya. Tak mancing sik rene. Ya, mancing sik. Mancing? Iya. Ya, bawa sik. Mancing terus mbiyen klitik minggat ya sing gur ning ngisor jembatan Tasik Agung. Karo aku. Mancing kuwi. Tak liwati ndure srang-sreng karo tak uncali rokok. Aku bablas. Ora lho. Ngucali rokok karo wala kekek. Iya. Kok kur diliwati kok ora dilindes ngono maksudku. Kalau ngisor jembatan kok gundulmu. Engko aku nek terlibat. Bawa ya. Kangen aku ya. Ayo. Suarane yo si. Suarane wiwit zaman SD ngantek ngesak menten iki ora nek Panggah. owahe Pak Igit. Kula Ya jomong.
sakit. Wong lambene wong Loro. Iki aku mbok resep dasar. Oh, jajal. Mangap. Diulu. Nah, Kakek banyu to? rasa langsung ya. Ngene iso? Bisa. Sereti apa to? Serintil. Herbal. Herbal cerik. Lu kan suket terus dicerna kan. Oh iya, pinter. Kuwi tunggale kopi luwak ngono kae ya. Ning kuwi liwat wedhus. Gak apa-apa tak terima. Ya si kawah. Apa? Kawah. Among. Loro. Loro. Wes, meneng kowe. Lah, Kan saya makin Weh loro ngengkel. Atek sik. Jenenge semangat. Sik ya sitip ya. ya lah. Sing ngono opo nih? Tisu. Wah, suntek. Iya, Mas. Ah ngono lho. Aku butuh vitamin. Vitamin. Ri. Yo, aja loro-loro. Bar, itu bar. Tawas bar. Ya. Malah Domong ki apik to sian. Iki ngengkel tek tak omongi. Nah, Ah, materi siswa budaya iki metu neh apik. bangsane. Sing loro kowe mbok suntik Oh lah aku. yo. Tak sodotke. Sodot ki ndasem. Ora ketok atus ngono. Yo. Amung Suaramu elek. Ya aku elek suaraku. Aku ya asline waras tapi elek suaraku. Aku iki mbok sak loro-loro sik konsisten. Oke, monggo. Among ati pawi tane piye rasamu piye yen aku iso nutupi suaramu piye Kluthuk kon jajal kuwi. Yo, ora piye-piye wong biasane ngono kuwi ya. Kita rasane piye? Lha wong bendina wis ngono kuwi lho. luput pisan. Nah, iki kleru neh. Oh iya, awakmu iki pasti awakmu iki. Ndek. Contone itu. Nggih, Pak Ikit. Luput pisan kena pisan. Iso bae. Monggo. Kok diopar apa? Iya. Salah wis. Anu awakmu. Salah. Awakmu. Wes jajal. Yen iya. Yen angel Gampang. loro lho, cuk. Ra ngono ra bales aku. Sakit to. Asu. Aja nesu. Banter lho Pak Ikit. Ah kowe wit munggah plak-plek. Tapi kan yo kalem ngene ora mak biang pok aku. Modar karepmu ra karepmu. Mangsane apa dikira kene ra wani pok? Ngono iki nggih teknik to, Le. Ora. Teknike piye, Dik? Plak. Teknike piye? Ngesoke dingene lembang. Wah, Ora. kene. Wih, Untukmu protol. Loro. Jajal sik. Adik bajingan lho ya. lara dok, lara. Loro Pak Ikit. Suntik, Dik, suntik. Yo, tak suntek lek kowe. Banyol. Goro-goro sampean lho. Ben lucu. Tenanan iki mau. Wong genah kene dhuwure sak ngene kok iso ra. Sing loro ijane iki ragamu matamu ae. Terus no weh. Lah, wis kowe ndang. Mat. Matamu. Luput. Luput lagi iki. Luput pis. Iya. Yen gampang. Yen angel. Tuh aja guyu to. Ciklik lo guyu. Jajal. Sopora. Awakmu yes, kamu yes. Yen angel ka
Tuk. Dalem Pak Igit. Ket munggah pertama ketoke kowe dendam karo dulurmu Klitik iki jane ana urusan napa to asline iki? Sing dendami kula niki lho. Kula dendam. Wong tak omongi to. Masalah apa? Kula iki gawe omah lak beb jejer kalih niki. Heeh. Batesi apa le ben rasa gawe pathok usum ndadekke perkara. Heeh. Kula batesi wit gedang. Iya. Kula deki wit gedang riki ngene garasine Mas, riki garasi kula. Lah ndelalah wit gedang iso suwi saya gedhi. Heeh. Metu wae. Kamangka garise pathok gedang niku tenggen kula. Heeh. Lah kok wae tenggene Mas niki. Ya berarti kan gedangku. Oh tak ongkek ning nggonku no. Wong wite ning nggonku kok gedange ning nggonmu. Jam 4 isu tak ongkek genti, Pak. Akhirnya gedang madhep ning nggonku. Ah, jam 5 meruput. Tak indik komburi, tak ongkek neh ning nggonku, Mas. Jam itu tak ongkek ning nggonku nek. Akhirnya gak trimo anak-anak sekolah wong wedok-wedok do kerja. Gedange kluthuk tak ongkek neh genti nggonku. Jam 09.00 tak ongkek ndase akhirnya. Apa enek depek ongkek. Lah ora kepangan. Ongkek anjene. Iki pae mesti seneng loro iki. Dan ada jeleput to gedang. Lho kene. Iki bajarane Pak Mbien Pak Igit. Iya. Bapakmu lho ya. Iki zaman Banyulane karo bapakmu sih zaman kiu-kiu mbiyen ya. Pak Ijet. Ojo dileke jaman rekoso. Pak Ijet helman karo payungan deh. Lah ijetku bocor. Jas hujan. Jas bocor, Pak. Nggih, alhamdulillah ngeten. Niki ngomong jujur, Pak ya. Piye-piye? Orang itu jangan melihat suksesnya tapi lihatlah prosesnya. Biyen ki motorku hijet, Rupane apa? Rupane apa? ijo, samber lilin, biyen bocor. Kula ki nyopirno nggih jas hujan nek udan niku. Niki tenanan iki. Ning jero mobil. Jero mobil. Diangen-angen besok ben ki muga-muga duwe rezeki iso tuku sing luwih apik. Amin. Tapi nun sewu, Pak. Wong ki aja penak nemen, luwih becik sedang-sedang saja. Kok iso? Lho nggih, Pak. Kulek wis penak nemen, ora iso menikmati tidak bisa menikmati apa yang kita dapatkan. Saiki kula ndek motor sembarang tau tak tumpaki. Fortuner, Foxy, HRV, Mobilio sembarang iki kula tuku tau kula tumpaki. Ngantek kula waleh saniki budal tanggapan iku gandol truk, Pak. Saking bosene to. Bos ngrasakne penak wis bolak-balik. Mancing iki mbiyen ki sobo kolam kono begitu duwe dhuwit tuku kolam dhewe, mancing ning blumbang dhewe. Ya wis enek senine. Mangan iki kula mbiyen pengin mangan enak tuku enak budidaya. Begitu duwe dhuwit mangan apa sembarang iso. Ngantek waleh sakniki kula mangan suket, Pak. Wis waleh aku. Layakno dek ngisuk jan kene kok sulak kae metu. Lha iki mangan suket gajah ya. Iya. Turu Mas, turu. Turu iki kula sing kasur empuk ngantek sing linggotok wis bendal. Niku sing ukuran 1, 3, ngantek 6 niku kula tuku men. Ngantek swaleh kula niku sakniki turu ning emper toko sakniki. Kok saiki kaya dadi kere. Gandul truk mangan suket turu nek emper toko. Asline yo balik suwi. Asline kula kere ya, Pak Igit. Tan kena ati numbas. Jare kakek ndok jare buke. Nah, budine karo. Ngokno iki. Sing kakek miruwet. Bude iki pengamat budaya. Iya. Sampeyan mergo ra iso piye-piye mergo kakek ndok. Iya bener, Pak. Mula bingung ndokmu arep mbok singgahi ngendi. Ngantek tak dol ning angkringan sundu ya, Ndok. Oh no. Iya, ya. Tan. Wis ora. Sing ayal ya. Tan kena ati numbas arata Pun derek kanca-kanca cakraningrat. Nggih, nggih. Dadi ati. Dadi-ati. Nuwuni dulur kula sepuh Mas Buku Arif. saking vokal, Mbak. Ya sih, yo. sing kaya ngapa
tebing iki sing rawuh ya oke. Iku sinden-sinden kuwi lah ono lita barang ya. Nggih, oh sinden tok nih sak menten iki sinden. Jenenge lita kok Deva. Wah. Sing rada kelingan jejere Deva. Putri. Oh, Putri ya ini sinden Oh, kabeh. Deva suarane ya apik. Ah, yang kalah karo bojoku lho. Masa? Niki bojone nyuarani tanggane dek wingi. Yo jan. Ngawur ya ndek bar melu audisi bintang tempura niku. Lho lah yo ning Pantura iki dodol tempura. Makane kulane sosis nggone dek. Iya, wah. Lita yo apik. Layak kok ono Patrick jebule nang Lita bareng kene. Nggih, Patrick menika. Yang niku lesung jemenglo. Iya. Bali-balan. Gantengane pas ngono kuwi. Ketok ganteng bareng duwe. Nggih, niki ganteng. Kopen Mas. Enek sing nyukur. Apa enten sing nyukur aman. Meneng. Kersanipun sekeca Mbok Mas Arif kersanipun jagongan. Oh, nggih. Mas Arif ngeten kok. Yo srempeng Mas ini Mas. Yo. Turut. Lagi lu. Sampun sami pirsa pilih. Beliaunya ini juga termasuk ingkang nyepeng wonten ing Padepokan Yang Juga. Nggih, Lara. Mula prasastinipun Mas Arif kepengker anggenipun Keng Rama Tasik Gesang. Mula tongkat estafet dipun lenggahaken wonten Mas Arif. Tanggel jawab ingkang ageng dados sesepuh wonten ing Padepokan Yang Juga. Katitik wiwit kapundhutipun Keng Rama ngantos sakmenika tasik dipun laksanakaken dan masih bisa diperingati setiap setahun sekali. Mula niki matur nuwun sanget Mas Arif. Kula ya kaya kepetangan budi sebab biyen jaman ngetoprak teng mriki ora tau main mangan kula sego bancaan teng mriki. Pas main yang di biyen. Main teng gedung Serbaguna Pasar niku lho. Oh. Udan Mas, paceklik riyen. Dadi mangan kula niku ya sego slametan mriki. Slametan iki terus lawe nyolong grameh ning kolam niku. Mbah moke ngopo? Mula niki dadi sejarah ora kudu kok nyaur ngangge dhuwit. Ning wong urip kuwi sing penting duwe ngilmu ya gelem mulang, duwe tenaga ya gelem rewang, gelem dhuwit ya gelem duit gelem nyumbang. Karena ada kata-kata bahwasanya kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah dan besok adalah misteri. Lah kuwi lho, sing kudu dicatet niku pun derek jenengan. Nggih, alhamdulillah. Kalau menika. Nggih, Pak iki. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Saya kuru loro ya, Mas. Kandhane mikir wong sak meniki kae sampai mikir sampai kuru. Iki lho, wong ki nek tirakate gedhe ngene iki. Kak wis pantungane mawon sedaya paringi sehat. Amin. Amin. Wis iki terus ngopo aku iki wis matur wakeh. Dadi wis ya. Wis wingi. Ya wis ya balik ora sampean. Ora kelanjingan. Jare wis. Arep kepiye-kepiye iki ya dihormati kok iso. Iki boloku plek kok. Sak plek-plek kok iki. Pripun Mas? Jadi ini wacana ke depan nggih. Kula badhe gelar wayang rutinan ngoten iki. Nggih. Sementing dongane ana rezeki, sehat, selamat. Amin. Mengko dalang-dalang muda Blitar tak tampilke ning kene. Amin. Wis tepuk tangan. Nih. Dadi yo siji karo mengeti haul, sing kedua memberi wadah dan memfasilitasi generasi seniman milenial. Ngono. Dadi tahun ngarep dicatet. Nggih, Pak Iki.
Engko dagelane ya generasi. Ora kudu aku karo Mas Sony, Mas Wutu. Iya. Ngono engko ganti. Dagelane engko ganti. Aku ndek dagelan cek nom-nom ngene, Mas. Sapa? Wah, gak doi. Sok ae. Nggih, pokoke sing penting monggo sareng-sareng. Nggih. Napa ndedonga kula nggih matur nuwun sanget kagem sedaya para kadang ingkang sami rawuh sing tiap tahun ngestreni hajatipun yang juga sedaya pinaringan berkah ngoten mawon pun. Amin. Dadi yo sing guyub rukun sing welas asih mring sesama. Ngoten mawon nggih. Nggih, pun sing penting bengi niki diniati awet dhewe tirakat nyuwun ridho King Gusti Allah, insyaallah sedaya ingkang rawuh tetep cinaketna kabagyan kamulyan katentreman. Amin. Pun makasih nggih Mas Arif. Matur nuwun. Kurang langkungipun nggih ngeten iki kaajane. Iki mau aku ana welingan teko Sinten? Pawon. Pawon. Berita bahagia apa ora iki kira-kira? Oh, berita. Iki beritane Jangan iki. tewel. Jangan tewel. Gak iki beritane Enggak, iki. disuwun Mbak Widodo kon nyapa kuwi mau. Ya wis. Barong. Kon barong opo nyapa iki. Apa-apa. Opahe kesel wong Pawon anu Nduk. Ya. Ngono, Nduk. Pancen modelmu lak kaya tewel to ya. Dadi Pun nggih, matur nuwun, matur Mas nuwun. Arif, matur nuwun. Tepuk tangan kagem Mas Arif. Guyub rukun, Alhamdulillah. rukun. Turun. Matur nuwun. Nduk bensin. Mas Arif iki seneng ngono. Dermawan. Ah, lomo. Munggah ya ser. Aku yo nek aku ki ora apa-apa, sinden diek paringi ora apa-apa. Aku ora diwene ora apa-apa. Ning sing penting iki ponakane loro iki tak kon nyangoni. Engko lak diwehke aku. Gak. Ngono. Ben durusi Mas Kluthuk lho. Ngono. To. Iki enek request saka Ibu Pawon jenengan supados iki atraksi debus. Kok atraksi Debus. Barang. Pintingan iki lho biasane. Wis aku ora ganggu awakmu, Dok. Oh, sik, Dok. Tibake aku Dok kamu. Mas Arif ape bareng dhewe tibake. Oh, mboten Mas. Oh, tak kena jenengan. Mboten tibake. Disepoti Dok, Dok. Ben Mbak Widodo. Delulit Dan Oh ya, Delulit bunga benang ya. Cek. Big Sijen on cam kabeh Mas. Klitik waras terus aduh Dek ngono gitu. tetap jangan lupa Mas Gigit, Apa? pagelaran malam hari ini didukung oleh Berasku berasa kopinya dan juga rokok HS. Iya. Ning kopine berasku urung nganti tekan Rembang urung. Oh, coba. Oke, kalau dek ini poso ya di sponsori Dek Percil. Dalu Mbak Widodo. Loh, Kancanono to. Iya, aku tak kira lek langsung bareng to, Dok. Ora.
Apa langsung bareng apa sik omong-omongan? Ya ora ben ndedonga napa Mbak Widodo. Ya, mumpung iki jenengan ya ben taun ya sowan ngriki. Dadi ya donga kadang-kadang tahun dengi iso kala beda karo tahun saiki. Donga apa? Apa donga muga-muga tahun ngarep ki awakmu rada dhuwur ngono piye? Enggak. Terus wis sakmene. Saya suwi saya ndek ya tamu. Ya, donga apa? Malah koyo nyangking terima sedo iki aku. Kok kaya nyangking tremos piye ta? Ketoke ibuke ngene anake ayu tur ya normal gede-gede ngawur. Kadang ya ora. Berarti aku enggak normal. Ya normal. Apa nek dhewe kuat kok iso dadak jak kancane. Oh ya. Lah, Waduh. Ngono penak to. Penak. Ya ngono pas. Ngene karo aku lak kepenak to adep-adepan. Marem bisa. Adep rono lak ya kepenak to. Marem. Oh jajal nek ning ngesor. Tuh, ayo. Lah, aku lah. Oh, lah aku lak sawang-sawangan karo kluthuk to. Kabarmu beda. Lho, ra penak, enake ning dhuwur. Ngene to. Enak ngene. Penak ning ngisor. Oh ning ngesor tuh kowe iki jaluke ning ngesor. Iki yo ora pantes. gosek to. Wong kok dienggo calon-calon. Ah, ini malah kayak kuli pasar kok situ ya. Alah ya Allah. Loh, Wis ngono kondo. Nggih. Engko nek awakmu wis bar nyanyi rampung ndang mlebu kotak lho ya. Masamu lo kobra. Bareng pancik kotak Widodo kok kaya piala. Lah iki lho. Kon to pokok sedaya marem mempun. iya. Ya kuwi lho. Iki lho. Ya. Sing disenengi karo Gusti Allah ngene iki. Awake dhewe rung iso seneng ning yen iso nyenengke wong, sok kala sampean disenengke karo sing kuwasa. Ki apike ngene iki. Ya toh, toh. Rungokno. Ya toh. Ngerti? Ngerti. Lek disenengi wong berarti Ya, ya. awake dhewe sedekah. Amin. Kowe arep tak sedekahi. Lho, Kayak gundelmu. Lho, bahasane kok terus Tak malih. kok kayak bojo kowe ora nganggur to. Bojone Mas Lutuke domongi. Ya. Kon barong. aku arep nyanyi karo sampean sih. Yo, Ya, nyanyi. domongi kuwi kinasih kok. Oh ngono. Lagune napa Mbak Widodo? Loh, ngangge pelok. Pelok nenem. Ayo. Pelok gimana ya? Pelok nenem. Yo, kono karo sampean. Ya. Apa to? Mboke. Oke. Ngono. Anu MB Pak lagi. MB ya, Pak? MB menika Mendem doa. mendem pedus. Ya. Ki panggandhe kene. Jangan terus ya. Ya didukke to ya. Oh tidak nih gini. Dudukne sakake. Ada. Dijunjung kuwi konake sikirke. Wah, rusak kowe. Kok iso mbok kek kono piye? Ngono kuwi engko lak nutupi sing gender. Rada rono lho. Wah, sing gede sak kene nutupi. Oh malah wayang iki ketutupan sing gender malah. Gitu Pak. Neme sak pinten, Mas? Ayo. Ayo kono. Hemboke Sik. Begitu enek apa ralmu mbake lagi lah demonstrasi. Loh, lo kok demonstrasi iki masamu sing salah sapa di demo berarti? Iki lho pengembangan. Yo. Oh iya ya, Coba. Hemboke Oke. Loncat yang tinggi. Oh. Mbak, suarane bendal munggah. Apik lho. aku njaluk Oh, dek anu Mas. Apa? Dek kan pelatih seriosa. Oh iya. Jadi vokalnya itu agak ke minor-minor gitu. dikawinke Oh, loncat tak no. Ayo, mapan wit. Bocah cilik ora ubah belas iki lho. Rusak. Kena kadik dayane Mas Plutuk iki kok iso meneng tok. Tuh, ayo
Nyapa, Mas? Glosoro ning kono lho. Wis to sampe. Ya wis. Lek mung ngene-ngene mang wis. Kowe iki yo ndek. Kan kamu kok ketok. Ngene lho. Ngene Mas, timbang kowe nesu karo iki sak ana e go mulih. Rupasamu pin. Ngono. Ya lho. Karo sapa? Iki khusus sampe nyanyi aku tak sing nyekel bass. Nek bass tak cekele. Wong kok aku lak yo paling ora melu-melu ngewang. Ya ya, pancen biyen aku ki basis. Basis apa? Bas. Tukang ngepas kan basis, Pak. Nah, Tak kira basis. aku tak kebas. Ya iki mikir gone. Tak gone dhewe. Walah kok jare mencela-mencela cangkemmu. Kon gowo sak gone. Sora. Biasane ki sinarmu siji lho. Aduh. Eloke piro? Eloke bes to. Do ngenteni apa ta ki? Yo ngenteni sampean. Aku nek tanguni lak wis to. Besmu ki pas ora kok ya. Pas ora lak urusaku wong sing nyekel aku lho. Sing bese lho. Nah, sing penting nonya wani. Pas to. Wis yo. Ya. Angger muni kleru berarti sing salah du base. Moke. Kupinge. Yuk. Simbok weteng kuluwe ana ketang aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno Dole-dole katane abang dicampuri kelapa parutan dole-dole rapine gampang paling penting gawe-gawean aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mangkem wedoan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yen mau nuruti mandemu apa bojomu kok bakani watu yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah iya joli dongane mbok eling uga wae bisa kelaksanan yo
mergo takono Dole-dole ketane abang dicampuri kelapa parutan dole-dole rampine gampang paling penting duwe kawian yo Lali le dek mik. lah kok mik tak kok glundung tiba ning kene wae iki sing ngepas adung penak lah adung nuwun ya benar mau awal mau ngarep golek ibis ora temu-temu ya aja pokok ku ya aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis nendang wedoan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang tangan yen mung nuruti mandamu apa bojomu kok patani watu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang tangan yen mung nuruti mandamu apa bojomu kok patani watu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yo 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 yen mung nuruti medemule apa bojomu kok patani watu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yen mung nuruti mandamu apa bojomu kok patani watu Terus mikir dijaluk. wong kok nyanyi ora enteke ketoke cilik ya kenyih Kuwi jenenge energi. energi wayahe kula kok ora gampang wong bebojoan bisa golek sandang pangan yen mung nuruti mandamu apa bojomu kok patani watu energi pripun niku Lah, ora piye? energi Pak Lah piye? ngeten jenenge seneng ngomong Seneng nyanyi. seneng nyanyi wong semeneh ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yen mung nuruti mendemule apa bojomu kok patani watu Tuk, sik tuk, Lah kok terus ben ora nyanyi terus digotong mengguri sak sindene. Kok geke arep mbengke campuran jangan tewel. Lah wong diomongi lah jenengan ki ya ora apal. Lah piye? Niku pun dadi titi wanci Ginawa Pati. Angger nek piye? lah ya titire Ciri niku nek angger nembang Heeh. senengane tembang niki ora gelem lereh. Polae. Lah mula ngeten. Duk, Duk. Ora sembrono. Kene. Wis aman ya, Duk. Wah. Wong sinden ki yen Sampun, Pak. berekspresi ya tokke wae. Ngopo mbok gendong mlebu. tak encepne amor dupa Rumangsamu apa? Kaya lilin. Ha ora kemritik to. lha wayahku nembang kok dhek
Kan aman saiki. Sampeyan lak yo apal. Iya. Kuwi nek nyanyi senengane lagune dheke, ora gelem mandeg. Tapi wayahku yen ngikuti gentenan to ya. Saiki malah wayahku aman. Oke. Aman. Saiki Kowe aku. Oke. Ora gampang wong bebojot. Kudu bisa golek sandang banget. Kowe mau Yen nuruti modamu, apa bojomu, kok bakal dibantu. Ora gampang wong bebojot. Kudu bisa golek sandang banget. Yen wong nuruti mandamu, apa bojomu, kok bakal diwatu. ndang jakan rene bar kengko. Suwen. Ngene ndang gua berantas Pak bar to. Ngene ra bar-bar kene. Awas. Yo Mosok arep dibokke kok. gawano. Ra bar-bar ndang gua kali berantas. Rampung ngene iki. Wah. Iki. Bet. Rumah saya Ngono rabar. Rabar-bar rasane ngono bocah. kon sindet dibuntel glangsing. Wis tokno, kuwi dikira engko mutilasi. Oh. Wis borong kae. Ndang gomburi. Mbok menawa kena dige belungan ora ya. Ora ya wis mantep wisan. Nggih Pak, pangapunten lho Mas. Nggih mboten napa-napa. Pangapunten. Jar menika pun dadi adat ingkang sampun lumapah. Nek bocah niku nek dindek angel ram. Mula niki apik eleke gumantung saking panjenengan. Oh, iya. Karo kanca-kanca yoga. Nek terus niku ra barbar. Mboten, sing apik malah ndang ditabuhi jaranan, apa metu ya benjaran. Oh ngoten ya. Ganti Oh, tembange. cacat. Ora. Wah, Lihat, ambekan ya. Jajal yan, kuno yan. Abun yan, kuno yan. Nah, ini Mas Ruduk. Mas Ruduk. Neng ndi bocah kemuyan. Takon ngeterne engko gekek trah. Wah, masyaallah. Pak Igit. dalam. Niku jane nek teng pundi-pundi Heeh. angger petuk kalih Mas kula. Niku mesti polahe ngeten niku. Polahe ngoten niku. Ora tau gelem leren ora tau. Ngapa itu kowe? Endi bocah? Lho. Lah mbok gawa ngono lho. Tapi tak dusi lah mah klambiku dicolong. Kowe iki jangan ngawur. Kowe iki jane dagelan apa gento iki. Dagelan apa gento? Ngapa ndadake ngono barang. Tak dusi lho kok malah klambiku colong. Lho ngono kuwi didosi. Ditunggoni. Bar dicepati ditunggoni terus didelok. Tak kira dicelup. Ayo golek. Endi? Endi? Oh kowe lara kowe. Anu delon ndang mari kowe. Wah, kowe iki tak ndelok. Kae iso mari ben tabono jalanan sik. Nah, golek angel. Sik. Mari tak. Iki ojo kali ini. Gek.
Loh. Weh, Mas. Oke, celengan barang. Barongan wedok lho. Nir Mas. Oh. Barongan lanang. Ayo. Oh. Barongan wedok sing kono iso. Jong aku Mas. Iki barongan wedok karo barongan lanang. Baronganmu ka lho. Barongan wedok iso. Ayo, Mas. Tak omongi. Awas. Sabar ya, Nduk. Tak timbuli sik kene. Sompet. Bo. Ayo Ger, soal Ger.
Ayo, jauh pinggir, jauh pinggir. Ayo. Aku sih. Ngopo kok wis ngopo? Banyune powesing ya. Bocah-bocah. Kowe yo kranjingan kok. Bisa ciduk jeding mbok gawa ki yo ngopo ngono lho. Wong iki dingge mususi beras mburi iso mbok engke. Kok iso? Ning motor podis ya Pak iki. Isih mambu pesing. Loh, lah kok mripate ning dhuwur? Mripate. Tak kira sing dadi iki kok iso. Kaget Mesti enek sing mripat ning isor enek. Apa ana? Mata kaki. Tapi alhamdulillah sak gaduk-gadukipun sampun dipun pinangkani. Nggih. Ora ketang sak klepatan nggon jalanan wonten. Leras. Ada Mbak Punjo. Oke. Kene. Pun kersanipun ditutuke nggih Mas. Nggih. Ora iki. Sego pecele metu. Alhamdulillah. Kene Mbak Punjo, kene Mbak Punjo. Kene Mbak. Iki adike Mbak Dian. Mas aku Mbak Yuwadi kok beda. Waduh laku. Dalu Mbak Punjo. Sing dalu, Mbak. Lho Punjung. Iki anu saiki Napa? dadi artis warung kopi. Iya. Ya ora apa nyenyo. Tak kancani nduk sampean. Nggih, Mas. Tak ewangi nduk. Nembang Mbak Punjung nembang. Napa, Mas? Napa lagu sing iki Anu, napa? Ya. Denok napa? Ah Dinok. Sampeyan kare Mbak Yosi nggih. Iya duel karo Mbak Imu. Iya Mbak Yuwadi. Kulo kan Pelawake Kakang Adi, presidennya Mbak Yuwadi. Nggih. Jenenge yo Kakang Adi to. Jenengan Karo Bari. tak kira karo Monceng. Enggak. Ora ya adoh. Saudara. Moncek anak tunggal lah. Monceng anak tunggal. Tunggal lho, Pak. Tunggal lo gendeng ngono. Matur nuwun ugi Mas Dower saking Jakarta nggih sampun Parangrawuh. Iya. Luar biasa Mas Dower, Mas Patrick sak kanca, sinden-sinden Oke. Budas Mbah Nuwun. Nggih. Kanca-kanca Rembang kok sampun kondur sonten kala wau. Oh, nggih rawuh iki. Sak mobil nggih. Oh, sopir karo kernet. Mboten. Goblok kok. Nggih. Nggih. Ya. Iya Mbak Yuwadi ya. Denok. Dinok. Nadan to tanpa keyboard tanpa anu, Tanpa gamelan. yo nganggo gamelan. Damel. Bocah kendele. Tak kula tanpa keyboard tanpa gamelan. Coba nduk sapira nduk. Iya. Coba kayak apa? Denok nggih, Mbak Yosi dan Mbak Punjung. Monggo aja, dados. Ya kene nduk iki nduk, pakai iki nduk.